sana nuwun sewu. Dereng tepang kok. Kowe kepengin tepung ngarani. Beno. Mergo yo lagi sepisan iki ketemuan. Betul. Aku Senopati Pangkatku. Senopati gak kaget kowe, Kang? Pringgo Digdo jeneng. Senopati Pringgo Digdo. Umpama kok kowe gelem kondangku, ora kok mung nrimo kowe gemeter. Lenger sapa? Urung. Kondange Senopati Pringgo Digdo. Kuwi anak bondo. Putu duit. Ponaan ban BCA iku aku. Alah, tak kira ki mau ponaan Bang Rekit lho, Lek. Aku sing ponakane Bang Mekar meneng ae. Kowe ponakane Bang Mekar kula bilang-bilang. Pak iya padha to, Lek. Dok. Dadi aku sing tikon sampean iki lho. Lah aku yo pondake ora ngatasi belas. Pernah opomu to? Ponaan. Isih perawan. Duwing. Perawan. Duwing. Iwas kebeneran. Anggonku guyu iki bunga aku ki yo isih Joko. Lah kok melu guyu ndak mau jare prawan. Aku yo Joko. Kok guyu apa nek ora bayaran ya guyu. Kowe iki lho ya saya suwe kok ya saya nemet to, Lek. Ono Joko kan, Nduk. Ponakmu iki mengko kelakon dadi bojo. Nggih. Iki uripe bakal mulya. Wow. Duwek ning omah gangse-gangsenan kae ora mesti gunakno. Duwek iki nganti ora kok bento. Ngeten mawon nek ora kok bengitung timbangi sekilo mawon. Lho nek kowe butuh yo entuk moro omahku. Lah nggih. Mun sewu niki mau duit apa laran kok. Ya duwe mergo ngono kanggone. Nek kowe gelem dadi bojoku. Pak mbok-lemu kae tak kon ngitung duit ning omahku. Nek turu tak kon kasuran duit. Kowe dikon kok kasuran duit Nek. Piye yo kowe gelem apa ora? Akhir rumiyin nggih ngeten lho. Enak guyu tak potong 5.000 ti. Ate karo guyu ki kowe terus lho Lek. Janjane aku ki ra kudu guyu ora rumamu ki lho.
Ngene lho. Umpama kowe tak wae bojo ora guyu lawan. Ning ayo kon siji. Pripun? Lon, Kok penak temen panjenengan iki lho. mengko njaluk bayaran piro tak bayar. Lho, sampean niku dipadake. Wong wedok sing geleman niku to. Lah karo lo. Calon bojo nih kula niki nggih nggadahi pangkat, nggadahi
duweni derajat. Lah, sawise mau dudui mesti wedi mlayu. Iya, Kakak. Mlayu. Mlayu. Wedi. Ora. Lho, Goleki sampean. ketoke kok ngino karo aku nek karo aku ngono gedene gedhe ndi? Heh? Gedene gedhe ndi? Apane? Detek piatek. Janjane yo gede. Sampean. Lho kok aja janjane. Nek gedhe aku ya gedhe aku. Nek gedhe kono ya gedhe kono. Guru. Wes ngene lho, Kakak. Hei. Mergo iki nang aku Hei, jadi hei. ora oyak. Wis sedia. Sawana. Mapan sebentar. Ngono yo, Kak. Sandarane sarung kebiak. Detek piateke dhuwur ora, ndek ya ora semedeng, Iya, Kak. brengose lemet, ning nek mlaku abane kaya dene Apa? barongan iku malah. Ngenyek aku mau piye? Sampeyan iki nek omong aja banter-banter. Nek aku ucap banter wong ben padha krungu. Mergo aku niku ngeman karo sampeyan iki tanggapane isih 5 sasi. Lho sampeyan lagi sedina nek suarane pedhot ngono piye? 5 sasi kuwi lak anggap ini. Lho sampeyan iki mau gawe apa? Tutukane kok kaya tutukan barongan. Sing kebangetan iki ora kowe. Sing kebangetan iki yo kanca kancane. Aku kok ora mau kandhani dhisik. Sok nek aja gawe sing angel-angel. Sangka rumangsaku ra yo padha ae kaya ndek ning kono. Mas, sampeyan iku sinten? Aku Senopati. Pringgo Digdo jeneng. Weh. Sampeyan iku Gumun. senopati. Kowe mesti gumun wong desa ketemu Senopati. Kula gumun. Kali sampeyan wong duweni pangkat, wong kutha, kula ngrumangsani nek kula wong desa. Dara Senopati Pringgodigda. Kowe krungu jenenge Senopati wae wis kuwi. Mengko nek kowe krungu kondange Senopati Pringgodigda, ora kok nrimo gemeter. Kepaya klenger. Sopo Senopati Pringgodigda? Sinten? Anak bondo, putu duit, ponakan Bang BCA. Boten krungu BRI. Bang BCA, BRI ku cilik. Kondange Senopati Pringgodigda, Tung lor, Pringgodigda, tung kidul, yo Pringgodigda, tung lor. Pringgodigda. Sampeyan Kulon geger yo Pringgodigda. Danek tung-tung. winginane dikepri wong sak pasar nika nggih Pringgodigda ya. Kae aku sing ngomandoni ngepruwi maling ning pasar. Nyuwun sewu nggih. Niki pratelane niki calon bojo kula. Bojomu ki wong wedok sing bengko. Lah saged Saiki wong wedok kuwi kabeh ning dinggon kepingine urip kepenak, mangan enak iku wedok iya tau. nggih. Mongko nek kelakon dadi bojoku, dhuwit ning omah kae lho Mas. Gansir-gansiran ora ono sing layakno. Nek dadi bojoku, tak gawe omah tingkat 28. Penak to? Kowe kok ora gelem dadi bojone iki ae. Lah piye Kang lah omah tingkat ki ana teruse kok. Kowe digawekno omah tingkat 17 apa 28 mau. 28. Lah nek kowe dadi bojone mengkene iki, lho kowe arep dipakani apa, Nduk? Sampeyan iku nek ngarani wong kok kepenake ra karuan. Kula nggih tunggale sampeyan. Mas sampeyan darani mengkenek. Saya jane jenenge iki sapa? Kula Sutejo. Ngene ya, Jok. Nggih, Pring. Pringgo
pringgo degdo pringge karo Lah nggih, kula Sutejo kok, Jo. oh nek wong desa diceluk Jo wis pantes Ngoten. Mergo kula wong desa. apik-apik anakku Nggih. kowe kira yo ora tau duwek sing akeh mengko bocah wedok iki elek kowe mengko nyusul ning omahku tak sangoni mengko kowe ndang bali ndang tuku tolso Pentol sepi napa? tolso ya kae tolso goreng Pentol bakso. kowe ora durung tau mangan kae to mergo kowe ora Lagi sepisan iki. Iki kebejan kowe. Kowe alung gelem dadi bojone mengkene iki. hei Kanjeng Sena Lah sampean ngarani kula mengkene. oh dadi males ngono kita Dara Senopati. Ya aku ora tresno kok Kakang. Lho, sampean pun krungu dhewe. Nek Sulastri niku gelem, kula mboten badhe meksa kalih Sulastri. Ning ewon dene Sulastri kok mboten gelem. Wong elek-elek kula niku nggih calon bojo. Kula nggih dilairno lanang. Kula nggih belani kalih calon bojo kula. Ora ketang sampean niku wong duweni pangkat. Bayarane kakak. dadi kowe bocah beko kondeli ora lilo yen Lastri kae tak pek bojo yo yen pancen kowe dadi waktu sandunganku dadi pepalanku ing kapan kene pancen sing Sutejo, apa kowe seneng marang wong sing ndhedhek kae, sing ndhedhek akeh, pangkate Senopati? Angge boten. Kowe seneng sapa? Angge seneng niki calon bojo kula. Bojomu kuwi sugih pemlarat. Angge melarat. Yo kene apa seneng sing melarat? Tenan kok. Ngono iku muni sedengan ngono kene. Nek upamane kowe disenengi wong sing duwe pangkat Senopati. Ana ing Kabupaten Tuban apa kerasa bela marang wirangi garwan, ha? Apa kerasa bela wirangi bojomu? Pun kula belani. Kowe gelut apa ora? Kula niku gelut kalih Ndara Senopati. Ning kula kalah. Kowe kalah. Nggih. Lanjut kowe kayu sakoron. Apa sedaya? Tasik. Pandeg
sampean kok malah depok kados sapi. Marga sandangane padha. Nek menawa dene kesinan, dene sandangan sarwa gawa biadeh luwih unggul dening aku. Prenggo tegoyo. Nggih, kula kanjengan. Wis suwe kon ngabdi ana ing Kabupaten Tuban. Nalika semono tak angkat ngomong sok aku kasengsem katik dan keterampilan lipat minangka abdi prajurit minangka Senopati ana ing Kabupaten Tuban banjur kowe tak angkat minangka Senopati. Kowe tak perintah supaya ngayemi sakabeh para kaum sing tumindak sangsara sing lakoni rekoso. Nang aku wis tejo kae bakal menuju kaya dene swasta. Ana satenge dalan kok cegat. Kowe rumah ngersani si Joko, kowe banjur seneng. Tanpa swasta kae. Wis ngaku di calon bojo yo kinapa bakal keropok. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Mbok menawi kula nilar dhateng Prapsila ngirangi dhateng Kota-kota. Sepisan niki kemawon kula kapok lan juga dipatut. Sepisan apa kepindo? Sepisan niki kemawon. Pisan apa kepindo? Buk baleni apa ora? Boten saestu kula kapok. Apa-apa? Kapok lombok. Apa-apa? Lombok jengkle. Biasane lombok jempret kae dikit pedes. Nggih. Nenek ngarepane sembane ngaku kapok, nenek jopo baleni meneh. Boten saestu kula badhe tobat. Nan, nenek tak kritik saka pasirian tobat umum dilo. Kuwi tobat lahir, ora tu sing batin. Kula ganti kuwi loke. Ingat papan kene Adipati Ronggolawe. Nemtokake. Yen dina iki prenggo tak pecat, saka palu bali. Derek mawon nembe sepisan kok ajeng sampean pecah kok Kanjeng. Balik asal tukang tebang tebu ya balik tebang tebu kowe. Kowe lagi sepisan tak angkat, tak tunggake minangka punggung prajane Kabupaten Tuban. Nek iki tak pecat, jan-jane kowe isih seneng wong Tuban ora? Saestu lair batin jane kula niku tasih remen sanget ngabdekaken jiwa raga ing Kabupaten Tuban. Nan, ora kira. Nggih. Kowe tak kapura, nanging aja pisan-pisan tindakmu sing kaya ngono kok baleni meneh. Menawi tumindak akar kula wangsuli melih boten namung pangkat lan derajat panjenengan copot bebasan nyawa kula pasrahaken kersanipun Kanjeng. Nek pengarepmu kowe kok kaya ngono. Nek kasunyatane kowe ora. Yo. Kowe bakal tak pangapura ning gajimu sesasi tak sudo. Nggih, boten napa-napa. Kathah gedhe niku anggere disyukuri nggih barokah. Nah, Nggih. temenan kuwi ora doro. Nggih, Ora doro. boten. Iya. Gajine suda gaweane tambahi. Masuk. Sekabut nggih niki. Gawean wis ditambahi. Sing maune kon mikul bobot saged dikai bobot 100 ora ditambahi malah dicek Allah kacau. Ini digarap kanan nek. Umpama kowe direke dhewe Senopati perang, kowe digawe apa-apa ngadepi musuh. Nek upamane kowe leno kowe mati, nek kita gawe, kowe tak kae gawean. Sing ora perang, kowe gelem apa ora? Matur nuwun Pak Jolo. Nah, Sing maune kula saben wonten geger kula maju dados ajueng ayuda. Ning sakniki kok malah boten diken perang niku damelan kula. iki
sapi nang kandang sing OP 500 ya. Kae retono kae penono ojo nganti kuru nek kuru ratat layu nek unu ojo nganti mergo kabeh mau dadi kelanganku iku sapi jaran kae 40 rete kowe dhewe ojo nganti kowe ngajak koncoan openono dhewe kang pulasan mung sithik nek ana kayu sing gedhe gelondongan kae ya kae rasa mbok angkat kowe nggo petel atau wadung saben dina kae petel ana kanggo kayu gelem apa ora Wah, iki lho Kanjeng sing abot. Nggih, kula sagahi yen kula dados tukang ngarit. Kula mboten kamratan, ning kula nggih gadah janji. Menawi jaran kalih sapi kok sampun larik, sukute luweh. Nggih, kula kan makake sedeja malam. Iku pripun? Nggih, Kula niki wong sampean pakani suket. penembang kula urip ngawruting Tuban. Bebasan boten panjenengan trimaaken. Sangsaya gawean kula kathah kaboten. Blonjo kula gaji kula kok malah dicengrong. Boten dadi senopati tentuan boten apa-apa. ora dat koyo kok wis bejo kowe ora sah getuli urip muni desa najan kowe ora urip kekurangan ning dina iku kowe bak mulyake kowe bakal tau gage kapan Tuban wiwit dina kowe ketak angkat mira senopati ing kapan Tuban Aku percaya, mergo tak masuk salah sawijing muda taruna kang duwe kaugan. Saya nos ning karang pradesan, najan urip ning desa, nanging ora beda kaya urip ning kutha. Najan kutha kaya ning Placuit, nang apito yo yen wis aku. Minangka beteng negara ning Kabupaten Tuban. Lem ora trip. Ayo barengan. Parang matu kan. Anggen kula gladhen olaing Bilaraga sak menika tansah tatas titis lan tetes. Boten namung menika. Lepas sing walastra sak inggiling turangga ugi boten muciwani manah panjenengan dalem. Rumangsa bangga atiku biar kedawean. Mergo ora ketangkepi wae iki putra bombongane ramamu. Kula sepiye wae Wis tak kedhawuh. Kang mbok perkara jajan jenengan
Kanjeng Ibu. Kok piye-piye? Kanjeng Rama wonten pundi? Kok dangu sanget boten kepanggih. Ramamu lagi tepi wajiban. Mbok menawa wajiban sing diayahi ramamu kudu rampung. Yen kowe wis rampung ramamu bakal kondur. Ana ing kadipaten Tuban, Kit. Kados ngaten. Ning pancen ya rasa suwun banget. Dangu ramamu kudu kondur. Mbok menawa ing mengkone bakal kondur. Aku percaya tak tinggal suwe. Papan urip supaya nyengken sing sak koran kapan marang. Nek uga Rama ya kapan marang kene. Ya, bocah Japayani lan kowe ora bangsa. Pancen kowe tak tata. Ndak sengaja kowe arep marang ibumu ana ing Kapan Tuban. Tak tinggal suwe kepiye. Nggonmu cedhak marang ibumu. Martaraga apa dening Ibu Tirtawati? Saiki mungso padha ngubuk keluarga ing Kapan Tuban. Apa wis wasis komu nglati? Olaing bilaraga marang kudaan Zambiani lan Roro Bangsuri. Pun dalem sewun sih Kang Mas. Menawi to ngenani bapakan ingkang putra kalih. Menika anggenipun ingkang putra kakung anggenipun Gladen. Bilaraga menika nggih sampun wasis. Napa malih Roro Kembang Sore anggenipun piyambakipun milu nyamping panjenengan nyepakaken budaran panjenengan sedaya kala wau sampun wasis kok Kang Mas. Tirtawati, Cidhak dalem. apa kang sira yo nyalirani pribadi? Olaing putramu sak keloro, ha? Jika Mas, sedaya aturipun kanggo perkara menika lan sedaya putra panjenengan menika boten wonten ingkang tiwakake ing penggal. Loro Kembang Sore, Ya ora tinggalan. apa bener aturing ibumu sak keloro, ha? Menika was aturipun kanggo ingkang Yen ngono atur basa seneng. Yen kaprungu aturing ibumu sak keloro tansah blontak marang sira. Mula ing dina iki aku tak bloko marang ibumu ya. Yajeng Tirtawati lan Tirtawati. Nalika suwun aku suwan ana ing Raja Majapahit ngesti dawuh ngarsa dalem Sang Prabu Wijaya. Yo Sang Prabu Kertarajasa Wisnu Jayawardhana. Kae paring layang ibran marang panjenenganku kang supaya ngestreni sumberan patih amalku umi ana ing Raja Majapahit. Ya Jeng, pancen kasunyapan. Ing Raja Majapahit nganake jeneng ning Suwan Kurandat. Ing kalenggan kang wisuda minangka patih amalku bumi ora liya Haryana. Tambang kok dia. napa Kang Mas? Kadangmu Haryana bikae wis ora lumrah. Kalamun jumlah patih amalku umi Raja Majapahit. Merga patih kuwi pindhane ratu. Yen patih kurang wicaksana ing mangkone dadi ing sakabehing para kawula. Dadi ringkih Raja Majapahit tan mongko. Majapahit kae nggone babat nalika lestari. Okeng pangorbanan laskar swing Srosari kuwi tanpa wangunan. Naipun Kakang bisa nyelmatake marang Wijaya. Saka pangamuke laskar swing Tartar, para prajurit swing gelang-gelang nganti raja gegeripun Kakang merga kena sabetane pedhange Rangga Jaluk. Pedhot tanganipun Kakang merga kena sabetane Segara Minotan Senopati swing gelang-gelang. Ndak remang kaya ngaturipun Kakang sithik wae ora gego marang Kyai Wijaya. Salajengipun Kang Mas. Kabacut Patih Haryanambi. Aku paring pawasulan ngimutake marang Kyai Wijaya neng sithik wae
ora kesundar atur. Nganti aku mireng pengalih. Wiwit dina iki pensiranku mbalelo oleh Praja Majapahit. Dimas Ronggo Gadung. Ronggo Lawe. Yo dina apa aku ngaku Dimas. Marga saupamane kurang dinoso isih cilik kae. Kowe durung tepung sejatine Kang Mas kudu sapa? Kowe durung mangerteni. Sejatine Ronggo Lawe sekatan dhewe. Nganti kowe cilik tak gedheake kowe nangis tak dulang gedang. Paribasan. Aku ngepenake kowe dewasa. Yen wis ngajak tatanan negara dewasan kowe tak sekolahake. Ana ing Pertapan Gunung Bromo. Ing pangajap Ronggo Lawe ngepenake kadang pinter. Besok kalamun sepono bisa migunani tumrape wong tuwa lan wadon, migunani tumrape bangsa lan negara. Ning kasiyatane nggonmu Jegarso ing Pertapan Gunung Bromo. Ngarsane Bapa Supo Mandrani kowe jumujuk ning Praja Majapahit ora dadi kaya kula. Iya. Lagar pusaka minangka agula-agula Praja Majapahit yen ngono kowe dadi Senopati Majapahit. Pancen ora tak selaki Ronggo Lawe. Apa karepmu? Ha? Karep wektu dina iki uga sira gelem manut karo aku suwanke suwan ana ing ngersane ana ing Majapahit. Oh. Cakak osek kowe tinutu marang Sang Prabu Wijaya. Supaya nyekel aku mbok suwanake ana ing Praja Majapahit. Ora tak selaki. Gadung. Yen kowe bal nyekel aku Semarang. Aku bal pasrah bobokan karo kowe. Nang sadurunge aku pasrah mbok suwanake Praja Majapahit. Aku tak cerita karo kowe. Apa kowe ngerti lambar sejarah lakon ing Praja Majapahit? Lagi wae Majapahit nganakake jenengan Patih Hamangkubumi. Sing diangkat minangka patih kae pamanmu Nambi. Nambi kae sapa? Nambi kae wong bodho elae lho. Nek ana perang umpet sekolah ora tau. Saben dina nang dapur isring juru masake prajurit sing lagi perkaluan. Tulisan ora ngerti, ceklan pulpen ora tau. Yo kenapa Majapahit wisuda Patih Hamangkubumi? Oke ing para punggawa, oke ing para kadang-dipati, oke ing para laskar saka Singosari sing durung entuk palungguhan yogene apa nambi kae kang suda minangka patih. Tan mongko Majapahit kembutake menungso sing pono ngenani reh apa wae. Kalamun cetha nambi kaangkat Majapahit kae arep tok endi. Nek upamane kowe ngerti lembaring sejarah. Nalika babat Alastri ngantipun Kakang Sabila Marawijaya, Sabaya Mukti Sabaya Pati kabujung laskar sing tartar, kabujung prajurit sing gelang-gelang kang dibandegani marang Adipati Jogatuang. Sapa sing Sabila ora kadang. Nek upamane kadang murid kabeh Marawijaya wis lumrah merga kadang wis ora ketone lapo-lapo
ing Raja Majapahit. Saiki wis dadi ratu. Wis legah cinggrang sila tumbang. Iya. Ini selali ibarat kacang lali kalkulite. Nek upamane aku nggak ngilingake marang Wijaya apa kleru? Apa kleru, Dimas? Saiki nek pancen kilirake marang pon Kang, ayo pateni no pon Kakang. Sasampunipun kula mireng carosipun Kakang Lawu. Kakang Lawu menika mboten lepat. Ingkang lepat pawongan saking Majapahit Mila. Kakang Lawu. Ing dinten menika kula sumpah kula badhe mbalui Kadipaten Tuban malih tinggal merangi Majapahit. Pangestu nuwun. Wis bakal ngerti wis ono bareng sejarah nganti aku capoyo dene dadi satya balik tan mong atiku ya jeng ora kepengin aku nyembet marang keluarga ning kabeh Tuban tak ada wanita Menika kacang penjenengan sampun pas lan sampun terkaito sampeyan kalih penjenengan Kakang. Jawadi Martologo Paring dawuh Erkundo Panjamyani Langgeng Silolo Bangsuri Wetautus supaya tanya sablongake meminta karo garing yang lebih dewasa supaya peperangan kasihan Majapahit tinggal tentrem karena pangorbanane Rama kang supaya nglukepi ning Raja Majapahit ya. Aku